yang memang ini harus suatu mesumuk nyawamu selang hidam terbelok ini kok lah lakon tebuak diadamu jebol kamu rondo kucuk lulanak mutar sekwek bang yang sembah nireng ulun kaboro barisang kaboro barisang loro bengrat ni kanang sing kasen marek mawe kuku sabeku Kinaraya wangsit kong pindah kembang acap matu sari neng tawang kong susah angin ngentinggone nyang kaleng kangkong tamake kontong ayang oh
Srinastinama Prabu Duryudana alon hangan dikodok nyair neng sonaryo seno ning sesanti di Solo ndherek kumala ning Pramudita Sirna kang Durgama sinapengkah ningat tinitah meroweng kayun ulun tarabuka wiwaraning caritos ungking prolambito kinupit mulayaning budaya luhur merita ditepo palupisang yomarasudi teteping darmeng arek kautaman tuhu punika kemelaring negari Hastina yang negari Liman Benawi Gajah Oyo yang Uru Janggolo Milawin astana garing, Hastina duwe ngunikan datoning Prabu Hastimurti Gajahwaya yasaning Prabu Gajahwaya Uru Janggolo yang kemangke maksid datiyo sasananing poro darah Uru Dasarana gari panjang abunjung pasir ukir gemah haripah loh jinawi karato toto tora harajo Panjang dewa pecapani punjung luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung Negara Hastina pranyata ngungkoreki pagunungan ngiringaken bengawan ngenaken pasabinan iwah angayonaken bandaran agung tembah kathah para nangkudha ing samya lumaku tetagangan anglur senglur dalu tatan wonten pedhote labetatan wonten sangsayaning dedalan oripah kathah para Jan memonco nagari ing samya katren abe bali wis masalah beting kita goro nagari ngastimu jejel habibit bebasana bencuki tepung taritis papan biara katingal rupak Allah subur kang samya tinandir jinawi murah kang samya tiruku karoto poro kauling pabu sunanung kuleng tetanen ingon ingon kebu sapi titik iwen datan ono ing sinancangan wanciri noak laring pangunan wanci wengi bali barang kandangi dewi dewi Ora tetepe parang muka karo mantri bupati wicaksana limating kawruh tan kendhat denya hambudi daya kaluhurane sang Sri Nurpati Marwane negari Ngastina jeneng arem pepasan gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusada kuncarane Kawenangno den ucapake jejuling sang nata jejuluk Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya sang Tri Pamangsa Kurwati Joko Pitono Joyo Pitono Distrawastrat Mojo Yosang Kurwendro Bila jejuluk Prabu Duryudana awrat sanggane ngaperang Suyudana suyud marang kepingil dana marang pawewek lumintu dananing sang nata yaya tirata narapada Kurwati narendraning darah kuru Joko Pitono wiwit jejoko wejumeneng nata Joyo Pitono rusaing pamujo Destrawastrat Mojo Sang Noto Pranyotat Ngajani Sang Dipati Dasto Nagoro Alasin tentu ikan keparang ayun Tuhu Mudikori Sang Mantri Pangaroso Pati Kewasis Saning Projorek Iyono Pati Haryo Sang Kuni Ayo Raden Pati Haryo Suman Tri Kanta Pati Swilo Putro Iyo Sang Gendoro Deso Dewa pilenggaing pandita ing saka limo ingkang keparap Maha Resi Druna ya Dahya Wangkumbayana ya Sang Bharatawaja Putra dene Malengkung Tejani Aya Lintang tuh punika Narendra Ngawangga jejuluk Prabu Karna Basusena ya Prabu Tali Dharma ya Sang Bismantaka Sorayat Mojo ya Sang Surya Putra
kacarita ing mangke jroning lelenggan Sang Nata Ngastina Prabu Duryudana wis dangu tatan kaparengan ngandika kalebet penggalihaken kawontenaning negari Ngastina ing kataman mlaking jagat ing ngawujud pageblug Mayangkara. Najan usawetara dangu para nayaka praja ing samyang abyantara tresnani Sang Nata Prabu Duryudana wis kanten dereng kawijil pangandikane. Teko kaya mangkono pangudras swarane Indriya Sang Nata Ngastina Prabu Duryudana.
dampar dento. Ingkang kaplipet kencana pinati ing Nawaratna ing asasemek kang kabut perang wadani yaktine taan samar kasari rosa hari ini kawula nuwun amit pasang kaliman tabik
Lepat no ing ulo duni tinepik no ing tawang tawang lineburno sabu dendaning Jawata. Dek sini wen jimat sesembahan kulo. Sewu-sewu tinggal patang diagung pangak sami podukon jeng bumi noto dini kuloku mawantun anjing ini matur ngesopo duke ikin sinupun. Awit menopo sampun salat awis anggin kulo ngabiantor ngesopo duke ikin sinupun. Dini wanci sampun mendungkap beduk tengangi. Namun podukai ikin sinupun dereng kaparang angunan di kodek sinupun. Dosa kula menika menapa, lepat kula menika menapa. Jerep pangendikaning para winasis dawing para pinter. Narendra menika menawi pinuju tedhak siniwaka sageta damel tentreming para kawula lan nayaka sampun ngantos damel tentrem. Mila monggo sinuwun. Mbok menawi wonten gemblaning raos ingkang ing winedharing kathah. Sawabi kula aturi paring dawuh. Ingkang abdi kapatihan kula nganglungaken jenggo, nilingaken karna anyarantos sabda timbalan paduka jeng bumi napa. Andra ingkang puspitara. Kasiliring samira nomre. Sawijining patih iki ora migatekake lawan kahananing praja sak wewengkone. Waduh sinuwun. Nyuwun tadah duka. Menawi kang pamane kapatihan kula kanggep kirang taliti anggen kula nindakaken kewajiban. Lajeng bab pundi kang kersakaken kula aturi paring dawuh sinuwun. Bokal. Lamun sira si paman ora wuninga. Yen to dina iki negara mesti ana dengan taman pakeblok Mayangkara kaparaking pagering larang sandak larang pangan akeh leloro iku njalari kepati kebasane esuk loro sore temekaning pati kaya di sore esuk temekaning praloyo sanggon-gon kepak wong watak candala ora cepati saya ngegirisi. Kahanan kaya mengkini iki ngandhatekake ruwet rentenging penggaling ingsun. Dewa dene sira si pamane si kober nakokake bab gembolane atiku. Mangkono mau mratelake yen to sira si pamane iku. Jejering nayaka praja iku ora migatekake lawan tanggung jawabmu. Lan ora melu ngrasakake panandhang iku sinandhang dening Prabu Duryudana. Yen disawang ngono pancen negara mesti kuwi sawerwa sentosa. Sarwa pinunjul samubarange isih kawimbuh nayakane. Patiye ana senopatine pepak pujangga yana.
Ning apa to sababe? Nalika ana muktine kabeh padha melu nyami, kabeh padha melu ngrasake. Nanging bareng ana katelaya ing kahanan kaya mengkene, negara mesti tetep aman dawuh kabeh padha meneng bae. Oleh semua rantai duk neng dungkul alas tadi wano tadi alas kena nama sih ya anak Prabu Duryodana paripaksa pun bapak yang soka limo kulo semua atur sopa duk anak Prabu Duryodana kena nama sih kulo meniko tiang sepuh ya panggilan raos sampun toh ikan dipun dumok nami kulo nanti atau dipun sinan joto liriknya namun kulo sampun keraos panggil saya itu kulo sampun keraos dan kulo ging rumah si pilih pun bapak menika minangka pujangga wonten negari Ngastina dangu anggen kula kekucah kamukten wonten negari Ngastina tata gelar paduka nandraken deduka dhateng adipati namung semunipun paduka anak Prabu ing anglepataken dhateng pun bapak ing saka limo nggih kula nuwun sewu pageblok lan prahara iki nempuh negari Ngastina menika mboten saya suda nanging malah saya ndodro sampun ical jejeke ngadil lunture kawibawan saya awat kasangsaraning para kawula tasih bab menika menawi dipun gelandang sareng saking pucuk ledhok ilining banyu inggawet kirang taliti miwah kirang raos tanggel jawab anggenipun para nayaka praja sami nindakaken kewajibanipun mila monggo nggih sedaya menika dipun dandosi mure saged ambirat kanang Sukerta negari Ngastina manggih arahayu kados wingi-wingi malih nggih. Gesik wakne. Kowe matur kaya mengkono kuwi mau kowe nganggo dasar apa? Aku nganggo dasar rasa tanggung jawab. Rasa tanggung jawab boleh nindakake kewajibane sowang-sowang. Lho ing atase. Wis saguh. Dadi nayakaning praja nanging padha anggatake menawa kasangsaraning kawula. Malah rinomo wis tak sawang mung padha disik-disik anggone ngerok lawan bandaning kala kawula. Gesik. Kesek kakang Ngastina kaya mengkene iki mau dudu salahku lan uga dudu lupute para nayaka praja kenyeng kuyung adeking anak Prabu Duryudana nanging negara Ngastina wiwit diasta dening Sinuhun Prabu Pandhu Dewanata duk rumuhun yektine wis akeh tumpukaning perkara budaya pidak jempol gedhek antuk kanggo nyelingkuhake bondo negara wis malung sungsum apa kira-kira bisa didandani kula aku matur ing kaya mangkono kowe mau mergo aku iki jiwa brahmana dipatih aku jiwa brahmana pancen dandani budi pekerti ngelingke sing padha lali la wong sing kler iki kowe dhewe kok ngelak kowe arep ngluputne karo kancane iki karepmu piye kok sik luputku ning ndi kleruku ning ndi dipatih kelerungmu mergo ora bebles nggonmu mbangun jiwaning para kawula yen kasil nggonmu mulang wuruk mestine ora kaya mengkene iki kedadeane nyatane sing kok wulang rina wengi kuwi mung tok ajari dadi wong pinter sing kok wulang kuwi mung tok ajari dadi wong pinter ning ora tok tuntun jiwane nek kudune tuduh mau kautaman kang sejati kuwi piye mula nek kawula negara Ngastina padha congkrah kaya mengkene iki malah kabeh kepara iki sing luput kowe kakang nembang kok sik coba aku iki wong tuwa mernahke dimene becik nggonku dadi pujangga nang negara Ngastina ora kurang-kurang nggonku paling sesuluh kautaman marang kawula Ngastina lan para sata kurawa nanging bebutene sata kurawa wis bacot bubrah langkrah mergo pulang-pulangamu dipate mula ndi sata kurawa sing temoto ora ana ora sing bejaji kabeh tepating peting klang ora karu-karuan alah kira merga pokal gawene guru sing nindakake mban cindhe mban siladan sing tak mban cindhe sapa sing tak mban siladan sapa Pandhawa mbok mban cindhe Kurawa mbok mban siladan kok sik aku tak takon karo kowe guru karo murid kuwi anyar ndi ayo nang sulono angel guru ora angel murid angel guru ora angel murid iya guru mana mesti ana pancene ilmu sing bakal diparingake lawan murid e mung kali sesa-sesa murid e bisa madhai piwulange guru apa yen ora ning sing dadi bukti lan nyatane Pandhawa lan Kurawa kuwi gurune mung siji ya kuwi kakang Penembang Durna ning kena ngopo
Pandhawa dadi Kurawa kok siji wae ora ana sing kalah tipise. Hm? Kose. Pomae dadi gampang ning lakone durung karuman. Yo ngono. Apa to sababe Pandhawa dadi Kurawa kok ora dadi? Lagi didelok genare wae wis ketok kok dijuni. Ora Pandhawa, bocah limo ngidep marang bapa Drija, wayah pamulangan cah limo teko kabeh, ora ana sing gotang. Menlakoni yo nglakoni, kon prihatin yo prihatin, kon latihan yo latihan. Halik Kurawa. Cah 100 kok sing tekan cah 8 ora kakasen. Kuwi bae tekan saka 5, do ngalang papat-papat ngedep meja cendhek. Ayo kakasen, apa ana? Wong mek guru pak sekretu yo apa ana? Ora. Mula Kurawa siji bae ora ana sing temata. Sapa? Dresasana. Ainya. Dresasana iki ndelemu nek ngombe ciu. Kuwi bae nek kok kan wis munting-munting. Kancane dibalangi tape. Dresasana kuwi. Sapa? Citraksi? Ainya. Citraksi kuwi gurtakan bedolku, wong kuwi tak duyai mubeng tak kandhani. Tur ngene ya dipate. Umpamane wadah ngono Pandhawa kuwi wadah sing rapet tur ta resik. Mula diseni kawruh apa wae mesti bakal cemental iki kanthi becik. Beda karo Kurawa. Kurawa kuwi wadahe reget tur ta borot. Mula diseni kawruh apa wae ora bakal cemental dijuni. Mbok gurune iki nganggo duga-duga. Duga-duga piye? Nek ngerti wadahe borot ya dirapeti dhisik, nek wadahe reget ya diresiki dhisik, lagi diseni ilmu. Wis dadi matak ki dhisik, aku ki anggere ngiseni ora mandhap wektu ora mandhap reget, sak wayah-wayah tak iseni aku ki. Alah. Wong padune sing kleru ki kowe, kowe. Kowe, kowe, kowe. Eh. Kaya bayi kabeh. Wong gerang-gerang padha ngguguh arepe dhewe. Ngerti kanak negara mesti lagi kosek padha udur ora karu-karuan bapa Penemban Durna sampeyan iku pujangga wonten kari Ngastina ning udur kaya bayi wingi sore paman Patih Arya ya ngono ing atase sampeyan kuwi patih ning rembuke kaya kere. Konten mawe kelakan rayogi Soraya putra Narapati Ngalongga Rara sengrek sangnan kuning tiatan kabataning se Teng piatan kapatan ing sik kasang soyo ing turido rodatine angrangui ngrancaka temakwi keno Asari rosa harine Kula nuwun sewu yai Mari paksa raka para ing ngawong ing sumatra ngesaka dukaya Prabu Duryudana kula nuwun sewu. Menawi pun kakang iken niti priksa saha nyuraos sedaya pangandikanipun para pinisepuh miwah nayakaning Prajanegari Ngastina kinten kula boten wonten ing badhe anjog dhateng margining pamudaran. Kabeh wong padha berdonti ngluputne kana benerne awake dhewe kula nuwun sewu. Kawontenan negari Ngastina menika sampun remuk bubuk dados rembon yai kula nuwun sewu kula sampun boten kiyat. Kula sampun boten kiyat mirengaken panjriting para kawula alit suprandene para sata kula nasika rupiyan rupiyan wonten kadhaten negari Ngastina. Milih yai.
Rening para Jawata sampun sumpeng dateng padha kaya Prabu Duryudana lantaran pageblug miwah prahara menika mila mbok monggo Nyai. Sami noleh dateng patu ladan utami. Malah menika wonten margi ngemprayogi tumrap padha kaya Prabu Duryudana gotek ingkang kathah sumpeng para kawula dasih pinenangke. Wonten salah satu galing titahing Gusti. Iki mapan wonten ing Gunung Kutharunggu iki para begawan Kisawa siji. Iken tinang genah dining Jawa toli nuwek kinan angan dapakan Sri Nugroho Jati kusenebat mak iu maku koromo pilok Nyai. Inten kulo inggih serono paduka Yai Prabu Duryudana gayuh mak iu maku koromo kolowau inggih menikwek badhe sembodo mbabati ngarungkut ngoboring pepeteng ngisas dematos yang pageblok mayang koro meniko halah dalah. Gentang kancing langit kelap-kelap pemirakin sanging alis risang mawedan drung sing penggalih repo duke ngastina duke nampi dalpo duke njenggawa Prabu sanajan dereng kasembadan nanging wonten padoning netra sampun wonten trontong trontong sumeng padhang tumrap negari Ngastina Gawa Prabu kados pundi Nyai babar pindah kasembadan yang sedyangin kula badhe gayuh wah yo maku Korawa kula borongaken ngersa paduka Kanjeng Gawa Prabu Nyai Raka para ing awangga sanggah dereng naten sira mbok prenangke kula saged nunggoni menapa ing dados dalu paduka Yai Prabu Duryudana. Matur sembah sewu nuwun Koko Prabu. Dawaos sami sami makan menika kewajiban kula kangge kula mapan wonten negari Ngastina Nyai. Lajeng benjang menapa bidal paduka dateng Gunung Kutharunggu. Menisapun wonten lirane penggalih paduka Yai Prabu Duryudana benjang ngantos sinapa? Dinten mangke kula daya-daya nyuwun panit badhe tata-tata kula malah dateng Gunung Kutharunggu. Apa boten kepang langkung rumiyin kula dherekaken. Kembul bujana Andra winawat salah beting kedaton Nyai. Kembul buja krami pinanggih pinggir bat buja kaperluan menisaken kasembadan sedya paduka Yai Prabu Duryudana. Nggih. Menawi kula katon boten langkung dherekaken sugeng tindak paduka Kanjeng Koko Prabu. Bapak penembang Durna kula wonten jawab nggih. Kula nyuwun pamit ngrumiyini badhe lumah dhateng Gunung Kutharunggu nggih. Sak pengerep paduka anak Prabu ing awangga kula rewangi cegah dar lawan guling ugi kasembadan sedya nggih. Paman Pati Haryo kula nyuwun pamit nggih betul aku nderekaken sugeng tindak paduka anak anggir ing awangga. Nyai Prabu Duryudana kados pundi? Sak pengerep kula kantuna mukti wibawa Nyakrawati mbau dendoh pamuji paduka ing kula suwun Nyai. Nyai Parang Parasatira wis tak bisa nglakoni sulit mring Bisma Prabu Thank you.
jawab ger. Kula suwun berkah miwah pangestu paduka mugi-mugi Kakang Narapati ngawong kepikantuk damel. Lah inggih. Mana dinten mangkipun boko mboten badhe krundening damel. Kula badhe nyuwun pamit mangsul dhateng saka lima. Meminta wonten saning Gusti kang ngakarya jagat mugi-mugi kengaraka ing mangkip saged topi kantuk damel nggih. Paman Patih Haryo, kula wonten dhawuh nggih. Sira si Paman Aja Wedi kangelan marake dhawuh marang kabeh para sata Kurawa. Kinen toto nderekake cengkare Kakang Narapati lumawat ora ing Gunung Kutharunggu. Terang trawaca dhawuh paduka ing sinuwun mboten lakung sendika ngestakaken dhawuh Dimas Arata Marma. Kula wonten dhawuh Kakang Prabu Karan Marwiji ngrayu paduka ing Sekarat Sindhi kula pun Arata Marma cumadung dhawuh. Bubarna para kawulit padha ngantheng sinebo winanci jeneng Sun Kundur Angadaton. Terang trawaca dhawuh paduka Jeng Buminata mboten lakung sendika ngestakaken dhawuh Parmada Pasulam. Sebebiar katalika wawas paripura sabda yang ngagungi ngastika Prabu Suyudana sabda Brahmana Raja sabda pangandika Brahmana Pandita Raja Ratu datang ke Nawa Lamali pindu kuwi kresna ing tumete sing lancang seta Sang Nata rasa kundur angedaton rakara getek dadaya sarimi sami humiri kundur sang Sri Narana lamun kena saking Mandrawa kaya datang loncat ing ubaya. Oh,
senar gandung tuen kembang kembang menor kangge semua roh winor lano yoto yotan katiku sumo mangambar ambar warahku kusing cupaku melon kelon awar meko lir membo batoro tan samar pamoring suksmo sinoks maya winaya ing sepi sinimpen teleng ing kalbu pambukane warana tar lensake liap layap ngaluyut leng noto weu datan kino cap nenggih Prabu Duryudana minggah wonten ing sanggar Palandatan ing mangke nenggih Pati Arya Sengkuni ngawe sang ya para putra Kurawa bek ambar ambelaper yayah rata ing jala niki ning kalangan aglar padang muncar oh thank you.
rindu mawur mangawur awur-awuran tengarane ngajurit kong maguru kong sok totok kaya putulo war panjriting turangga estim yang dwijok kang ketitir merkata ingkang dojo dojo lelayu sepit man Haryo Mertu man Haryo Werti man menika paman patih Haryo Sengkune kang sampun mandhap saking sitinggil negari Ngastina kepalenga kula kang putra Banjar Junet pun Dursasana cumadong dawuh man iya ya anakku para Sata Kurawa aja padha sar manuk cukup padha ngrungokno apa kang bakal tak dawake marang kakangmu Dursasana nggih pun dikulinake wakil ngoten kemawon sira perlu tak kandhani Dursasana ingkang rinumpa pasewakan ora ana liya mung kejaba kang Raka Duryudana menggalih bab Raja Ngastina iki Gusti kang nyipta jagat bakal matedhake wahyu ratu sinebut wahyu Sri Makutarama mapan ana ing kutha Runggu iki mau ora ana liya nggone kang Raka gayuh Sri Makutarama awit kang asmane Prabu Duryudana mula dina iki Dursasana kowe kabeh sak adi-adimu tak perintah ayo padha bebudalan memanuki lakune kang Raka Ngawangga mengko tekan kutha Runggu aku perintah kowe kabeh gunung Swela Giri Magerana Dengkul Mubeng aja nganti ana wong sak liyane Ngastina sing sabana kono wis bakune sapa sing manut kandhaku ayo padha budal dina iki nggih yen pancen dawuh kono katen kula nderek man iya ya Suwatama mara sira metu njaba perintah no para wadya balagawan kaya dat saben kepareng madal pasilan bincing bidal gumuruh saking Ngastina nagri oong kungingkang bala koswa prabusananiro lir surya wataliro soko ing jolonidik arsa madangi cakaduk mungup-mungup aneng sapuncaing wukir merpapak bang sumirat kono soroteng suryo nampak megolan gunung gunung budaling perawat yob bolo kalamun cinondro sungke pengen titen nono bong cidro mong solang Oh,
Oh,
kalang ning kalang yuan aglar pandam muntah non ler ka konak sore sore tetan padang ka sor lan pacare sare mongso katiko uk himo hanawa rengu jongan tolok aksa nan karyo wigeno so saking negaring stino yang tinindian tining noto ngawonggo sang Prabu Basuwarno sini keklampeng Purawadya bolo gandio ingkang cinarito rakoyo kanganing pertapan kutho runggu sang moho tibyo begawan kesawa siti kadep dining poro putra siswa kateng bayu katon angeng wong cahyane you
Sawung moho wiku samusno smedi Kotorunggu wastani Aldoko. Ingkono ana gunung cilik kang kaprapal kinarya padepokan inggih. Ingkang winastan padepokan Kotorunggu. Sanajan wiyaring wewangunan bebasan amung sak iyuping payung. Parandene cahyane ngewung tejane malengkung Gadya Pratandha. Kalamuning kono dununging wong agung kang andharbeni watak adiluhung. Lah sinten peparate sang maha pinandhita anenging peparat Begawan Kesawa Sidi. Pendhita ingkang getur tapane manteng semedine. Mila mboten mokal. Apa kang sinedya teko ing sinabda dadi nalika semana pinuju lenggah wonten ing patrabakan kadhepining para putra siswa nenggih para kadang bayu ing asipat manara menika pendhita ingkang
ingin gedine sak bubuk ranggon. Kalamun kekablak suwiwine saged angeyupi wolong desa jembare. Sawurining sang begawan menika awujud gajah haran, gajah setu bondo, gajah sak gumuk gedine. Kalamun lumaksana saged mborokaken bumi. Gadinge kekalih mencorong kenging kinarya cecolok. Kelaline wulut kenging kinarya babate rungkut. Dene ngawujud taksaka menika aran Naga Kuwara. Sak mubah solah hiro kenging kinarya perlambang kawontenan. Sedaya satata lenggah tidem remanem. Boten enten wani nyabawa amung antos angentosi dumateng sabdaning Sang Maha kuiku Sang Begawan Kesawa Sidi. Samar pamoring sejusmo sinuksmo yoginan yoyga sepi sinimpen telengeng kalbu han seswa umatur langsuk mati luweh moga hamayu ngono marang panjenenganing ingsun hong pawono langgeng menggoto begawan Anoman opo podo raharjo pisowanmu ono ngersami ingsun kaulo nok nok nonu ninggih penembahan
awit berkah pengestu poduko sangat di penemban pisuanku lora harjonis kalau mboten wonten alangan setunggal menopo mboten langkung kalau ngaturakan sembah sungkempa ngabekti mugi gunjuk penemban iya anoman wis tak kompo banget panarimaku dini siro ngaturake pangabekti ora liwat pengestu kuwai diaki tampan kau lo nok ninggih penemban lo cadong tangan ku lo kekali paring mengestu potuko juga ngati penemban kulopun dimugi adatus no jejimat paripih penemban iki koyo suwaning kabeh poro kadang ponco bayu odong lumpuk podo suwanoneng ngersaning sun begawan mainoko apa podo becik gunmu ngadep kau lu nuninggih penemban awet saking mengestu peduka penemban lahar sopi suan kulo kulo ngatur saking sembah pangabekti mugu diunjuk penemban iya wis tak tombo banget panarimaku keprayu kak nonggon mulunggu nuninggih ngadu sampun sekeco ditya jajal warga apa podo becik suan kau lu nuninggih penemban pengestu paduka raja pisuan kula bekti kula katur iya jajal reka wis tak tampa sira ngaturake pangabekti kepenakno nuni nggih kados sampun kirang boten kirang mrayogi gajah setu bondo garuda mahambira lan naga kuwara padha prayogakno luwih dhisik nggonmu ngadhep warga panjenengan isun sedya pawan sabda kelawan katangira anu kawula nuni nggih sendika ngestokaken dawuh panjenengan nuni nggih sendika pengetahuan sendika penemban Anoman kawula nuwun pendika ingkang dawuh penemban apa mungguh kang dadi wigatine tinono wektu dina iki sira sowan ana ngersaning sun ngantip marang para kadang kanca bayu dosang menemban keparenga kula matur namung kemawon menawi wonten lepating atur kula kula nyuwun agunging pangaksami paduka penemban ya ora dadi apa mara enggal matura penemban waleh-waleh menapa saestu niku nanggen kula sak kadang panca bayu sowan wonten ngersa paduka sang maha wiku menika awit pangraos kula menika sampun dangu angin kula suwita wonten ngersa paduka sang penemban saestunipun punanoman sekadang menika nggadahi kegayuan penemban namung kemawon nembe wonten ing wekdal menika kula wantun matur wonten ngersa paduka penemban kumengkono kawula nuwun nggih penemban iya yen kaya mangkono mau enggal matur mopo mumpung ing wektu dina iki ana wektu kang longgar sira ndarbeni panyuwunan apa anoman kawula nuwun nggih penemban kula nggadahi kegayuan nggadahi panyuwunan keparenga sang penemban anedahaken dumateng margining pejah kula penemban awet kula menika sampun dangu sanget gesang wonten ing Madyapada wiwit jaman Ramayana ngantos jaman Mahabharata menika pun lami sanget dangu sanget kula menika sampun sepuh sanget penemban sampun tuwek menawi kayu wonten pun gapuk kula pangraos kula menika kula sampun bosen kados sampun bosen nyawang eden-eden ing jana luka kados sampun mboten remen nyawang sora teng Hyang Pratangga Pati sampun bosen miraosaken ecaning dedaharan sampun bosen miraosaken segering toya pramila ingkang menika penemban kula nggadahi kegayuan keparenga sang penemban anedahaken dumateng margining pejah kula awit kula pitados penemban awit pun anoman pitados bilih menawi pikantuk berkahipun sang penemban kula badhe pecah sampurna
mengkono Anoman luninggi sentikong isto akan dawah mengatun Anoman yang siro anggadai panyuhun mengkang koyo mengkono yang siro nyuhun marang aku kuyo opora kleru mergo panjenengan ulun iku go titah lumrah kaya dene sira mergo pati uriping menungso kuwi kapurba ana panguwasaning Gusti sing gawe urip ana paribasan sanajan kinedhong ana kinuncen ana kalamun wis tumibane wangsa kala kabeh titah ora bisa suwala nanging kosok baline kalamun menawa ana madyaning palagan ana udan jemparing mimis kolontoko kalamun sing gawe urip durung ngeparengake ora kurang mergo Gusti bakal paring pengayoman mulih dawa umure pancen beneran Anoman menawa pati kuwi dadi idam-idamaning urip mergo kabeh kang urip bakale mati. Nanging ana tetembungan kesusu golek apa yang sabar ngenteni apa luwih bisik ngrampung ke dharma yaiku dharma ning urip dene dharma ning urip kuwi ana rong perkara ingkang sepisan mranata uriping jiwa ya pribadi dene kapindhune mranata uriping raga kang kudu srawung marang bebrayan jiwa lan raga loro-lorone darbe jejibahan minangka wiworo laksita dharma ya dharmaning ngawrit saka dayaning sesrawungan nindakake kewajiban suci yen ora mengkono urip mesti bakal luput mergo wiyoran netepi marang dharma kang dadi kewajibane kudune sira Anoman kuwi gedhekake syukur gedhekake panarima dene pinaringan panjang yuswa awit kang padha lara wae golek usada murih padha waluya jati-jati tumekeng waluya nanging kene ngapa dene sira ora nandhang raga nanging malah njaluk mati kowe ning Anoman tegese ling rumangsani yen menungsa kuwi satemene amung satemen menungsa iku amung sadherma nglakoni sak derma nglakoni dadi piranti ning Gusti ingkang biniji yaiku nindakake dharmaning urip kang tujuan marang karahayon rumeksa jejeng adil angrungkepi marang bebener mula cupeten semene wae nggonmu njaluk mati mergo Gusti durung keparengake tegese durung rampung dharmamu nggon murid ning Madya Padha Anoman. Mekaten penemban. Iya. Wis lega. Dereng. Lho kok durung. Dereng lega raos sing manah kula. Dereng marem. Anggen kula suwita wonten kersa paduka penemban menawi sengadi penemban dereng paring ngertos utawi dumateng benjang kapan menggah kukuting jiwanipun Anoman benjang kapan kukuting jaman kukuting nyawa kula ya kanggo nglegani atimu yang pancen kaya mengkono kang dadi gegayuhanmu moro sira bakal ndak jermani nanging aja delo aja kuciwa mboten para maju mrene bakal ndak paring ngerti Anoman Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katinggal ing Anoman kula wonten pengendika ingkang dawuh penemban sira bakal ndak jarwani munggah kapan dina patimu nanging kowe aja duwe rasa gelo lan kuciwa mboten penemban
kula namung kepengin ngertos ki mawon menawi penemban kersa madharaken kula ngaturaken bunging panuning tanpa upami. Anoman sumurpa kalamun besok sira bisa tumekaning pati, kalamun mus bisa ngrabekake canggahe Raden Janaka satriya ing madu para panengah Pandhawa. Aduh. Aduh benar. Lah kok malah saya dangu. Saya mentoyo ngraos kula. Meneh mekaten badhe saya kangu malih ngen kula. Gesang ning madya padha penemban. Menapa kula badhe kiyat anglampahi. Awit raga kula badhe boten kiyat nglampahi penemban. Ya ya. Yen kaya mangkono kanggo ngenteng-entengi marang penandangmu malah dina iki ndak sabdo. Supaya besok ragamu iku ora gawe sengsaraning jiwamu. Dino iki ndak sabdo. Besok kalamun sira bakal urip suwe. Ndak sabdo. Kalamun ulan purnama nom saliramu bakal dadi nom. Dene kalamun ulan purnama tuwa saliramu bakal dadi tuwa. Aduh, matur nuwun penembah. Jangan terakhir gunging panuun penemban. Sampun ikut sampun lego mana kulo. Sampun marem. Wes urung. Kiseng buri selakan teni. Suwen. Ya aku cukup butuh wes sabar. Kulo bingadai penyuun penemban. Main opo sirung duwe penyuun opo. Gandeng kulo meniko ingin rumeksa gunung. Sak nuso jawi meniko ingin rumeksa kulo. Kulo nggadahi penyuwun benjang para kawula ingkang mapan wonten kanan kiringipun gunung menika supados pinaringan wilujeng pinangringan rahayu penemban. Yo bakal ndak ijabahi kang dadi panyuwunmu. Nanging ana sranane, syaratipun menapa? Dene sranane kabeh para kawula, para warga kang mapan ana ing sakiwa tengening gunung ojo kandanan ojo nganti babati alas ojo nganti angrusak marang alas kang mapan oneng kiwa tengening gunung mergo kuwi mbebayani tumak keselamatan ing para warga. Kok mengaten nuniye misalkan dawuh napan kene kaping juni para kawula kang mapan oneng kanan kiring ing pagunungan supaya padha ngenengake sesaji utawa kenduri mergo kuwi minangka suka-sukuring umat menungso titeng arjo padha marang Gusti sing gawe urip. Oh mengaten kowe nggih ngestaken dawuh mengke badhe kula dawaken dumateng para kawula ing kanan kiringipun gunung sak nusa Jawi. Wis mengkono nggih sampun kula ki ngadahi penyuwun menembah. Jajal werku duweni penjaluk apa? Kula nyuwun dipun ruwat. Podo-podo nitahke kula nika dipun titahaken buta. Unta buta niku teng pundi-pundi disia-sia, diuring-uring, disingkang-singkang. Anggere kula mapan wonten kayu watu, lho dikutuki, dijaluki nomor. Lah metu ora. Ora tak blasukke gak tuman. Kowe njaluk diruwat ngene nggih. Ya, bakal tak pinanggani kang dadi panyuwunmu. Ya mung bayono saranane kados pundi syaratipun remban. Sira kudu nindakake darmaning urip kanthi topong rame
ketulung marang sebab daning tumitah nindakake ngabecikan nulato marang satriyan panglebur bangsa yaiku Prabu Raden Kumbakarna. Senajan iku wujud iki nanging duwe bebungkil ingkang utama. Wah, mekaten penemban nggih. Menawi mekaten nglestokaken dawuhipun penemban. Kowe duwe penjaluk ora, duwe panggul. Kajase tu bondo. Nggih kula gadhe panyuwun. Kowe rak njaluk dadi raja. Lho. Wah, patuk mangertos. Menawi mekaten patuk niku nyata wasita. Iya apa ora? Nggih, kula pancen kepengin dadi raja. Raja Wana Rimba. Kowe pengen dadi raja Wana Rimba. Yo nggih ya. Ndak pinangkani ijabahe kang dadi panuwunmu ya mung wae. Senajan gedhi awakmu kowe aja adik-adiku ngadiguna. Senajan gedhi awakmu kowe aja banjur dak sia marang sing cilik. Mergo sumurupa menawa barang sing gedhe kuwi malah bakal kalah kelawan barang sing cilik. Wiling-ilingen. Barang sing gedhe kuwi mengko ambruke karo barang sing cilik. Mekaten penemban. Menapa nggih saged kok. Barang cilik saged ngalahaken barang gedhe. Lah nyatane kuwi kalah karo semut. Oh nggih. Nggih penemban. Badhe kulo mulai stokaken. Kulo dados raja Rimba ya. Nanging aja adikang adikung adikuno nggih sing kene stok aten dalu kula iki gadahe penyuwun penemban Garuda Mahamira duwe penjaluk apa kula gandeng kula menika manuk papan kula menika wonten nginggil kula nyuwun pengadilan yo bakal ndak pinangkani kang dadi panyuwunmu yo mung bae gandeng kowe mapan mono dhuwur kowe kudu wicaksana. Kudu pinter nggone nitik munggo satriya endi kang ala lan endi kang becik mergo saiki ku akeh sing ya kuwi sandiwara katone becik nanging sejatine ala katone ala nanging sejatine becik mekaten penemban niku nggih sendika ngestokaken dawuh marasira ndak sabda sira bakal antuk wahyu kawicaksanan wahyu katentreman. Nun iki sendika ngestokaken dawuh. Landak sabda kuwi besok bakal kinaryo lambang negara. Bah ngaturaken pun panuwun perembah, ngaturaken pun panuwun. Lega ra sing manah kula. Naga Kuwara duwe penjaluk apa? Naga Kuwara. Naga Kuwara. Kuwara. Wela. Wong ditimbali perembah kok malah malah nangis. Lah kok malah mrebes. Naga Kuwara, kula wonten pengendika ingkang dawuh penemban. Kowe ndak dangu kok malah netes lohmu kowe nangis iki mergo apa? Aduh penemban. Kula menika ing atase Gusti menika nitahaken kula kewan kok nggih ula. Monggo ula niku teng donya niku mung disia-sia. Anggere petuk uang mung dipateni dibesek. Lulangnya tinggu gawe setut tinggu gawe dompet pramilo penemban kula nyuwun pengayoman penemban nyoto menungso menika mboten nitik dateng kebecikan kula menika janjanipun mboten kirang-kirang labo-labo dumateng para menungso nyantanipun para amung tani di kula ewangi berantas homo kula nggih mangan tikus mangan kodok nanging mboten nitik kebecikan anggere kepethuk kula mung dipateni digebuki janjanipun menungso menika binganging ilmu kula kula menika mangan sesasi pisan menungso ya do poso mung melu-melu ilmu niku kula nanging mboten nitik kebecikan penemban kula nyuwun pengayoman penemban ya Naga Kuwara bakal tak pinangkani kang dadi panyuwunmu. Mure sira ora duwe rasa bela bakal ndak sabda sira bakal bali bisa ngenomake diri bisa ngenomake awakmu sarana sira bisa mlungsungi tegese ganti sisik
lan sira ndak sabdo duweni umur dawa. Lan ndak sabdo sira ndak paringi ilmu pedhanyangan. Aduh, aturaken gunging panuwun penemban. Ya, mula ora mokal menawa ning jagat iki akeh danyang kang wujude kula. Kuwi dumati saka sabdaku. Ngono nggih. Aturaken gunging panuwun. Ya, menawa kabeh wis padha warata. Malah dina iki anoman sumurupa menawa sak temene panjenengan ingsun iki nindakake kang dadi kewajibaning ngadirina. Kanalendrang wayuning kamulyan. Mula wektu dina iki aku bakal manjing oneng sanggara pamujan meminto maring nugrahane jawata mengko sapa mengko satriya kang bakal nampa ya mung mulingku maring sira Anoman sekatan mara reksanen wewengkon suwe Leogiri lan ana ing gunung Kutori nggih kene aja nganti ana mungsuh kang gawe rusuh lan aja nganti ana pawongan ing mlebu ana ing sanggar pamujan sak jangkah pitung jangkah ora kena. Merga panjenengane ingsun nedya mangsa semedi. Mekaten penemban, menawi mekaten sendika ngestokaken dawuh paduka penemban, iya sing prayetna ngati-ati. Para kadang bayu kabeh padha ewangi wong Anoman anggone anjaga katentreman pertapan kutha Runggul. Sigra kala kang tumingal acangko samyong dali lertatet mi leteng gada ganyuang kong mangguncang di menjang sangat cimicil latinya ngetali uus terus tak surawilaka kaya buta singa rakil pasti jengge dendanya mangambak boyo. Kados rawaca dawuh paduka sang maha wiku keparang kula nyuwun pamit badhe medal jagan jagi katentremaning pertapan Kutha Runggul ya mengweling ku Anoman Sirojo gawe pati. Sirojo gawe pati. Lan meningno rasamu. Nganggo kawicaksanan mergo kene papan suci. Turutan wae apa kang dadi penjaluk ini tamu iki mengku. Upama gending kendang ana. Kulon bakal manjing ning sanggar pamujan kuwi nggih. Kula nyuwun donga pengiyah tak balang puja mantra. Moga-moga rahayu ning sami kala Anoman. Bumi goncang kanjeng langit gelap. Oh,
manggen tanpa sireng ngalep. Iki kaya anuman iki. Ih. Sang Prabu laras dawuh paduka kula pun anuman. Kula ngaturaken bedhi kunjuk wonten ngarsa paduka Sang Prabu Karna. Iya iya. Anuman wis tak tampa liwat pangastu ning panjalaning sedhi agi tanpa nono ya anuman. Ih. Kula pun dimugi dados jimat paribih. Sang Kawan Duna kula ngaturaken bedhi. Oh le le sapa nate duning dumpul wana-wana dadi alas-alas dadi wong begawe lho jogre. Sawang digrubung udan nanti kaya ngene iki. Nanti awakku masuk angin kok wong lemu. Awake ora sehat lah kok lagi digrubung udan kaya ngene. Jagung-jagungan den randhedhek. Raden Patih, Raden Patih Haryo Sangkuni kula ngaturaken ya Anoman wis tak tampa Anoman. Sang Prabu Karna. Piye Anoman? Wonten dawuh ingkang kundidine wekdal samangke paduka rawuh wonten banging Silogiri Gunung Kutharunggo menika. Dadene sepuruh ya Anoman wektu dina kala mangsa iki panjenenganing sing dinupa dening Sang Prabu Duryudana iki kan sang abiyantara kesane ya kuwi Sang Maha Yogi kang mapan wonten ing pacrabahan Kutharunggo ya Sang Kawan Kesawa Sidi. Lah perlu dipun menapa?
Dati no sepuluhku ya Anoman. Iki minat diora. Kena minat darake. Wah keh, kutu-kutu anak atau gua ini barate kutu jinari ojo ngati. Kruku, anggon kumatur larang sanisang gawan ke Sowo Sidi. Nun saya usah ngarep dulu. Dato semua kawuningan wanti-wanti daya pun sang gawan ke Sowo Sidi yudhal sanangki. Paling jauh kalan pun kulo. Sok sinuknya boleh ngangkak di lumbut waktu nadirani pacarapan. Kuto runggu selang ngesani pun sang gawan ke Sowo Sidi kedah lolos di lumbut langkuruin. Para prajurit Kurawa kinen bokoe gamanipun pedang klewang lan sak panunggalanipun. Anoman, wonten sawuh. Aku ki dunuta dening Nalindragung Binathara. Okeh jajane ing negara Praja Ngastina. Lah kok sak pangkatmu kuwi Anoman bakal marang dadi lakune Narkati Baswara. Karepmu piye Anoman? Wanter dhaku sak gawe desa Sibi kedah lolos dhewe kalang kuwi. Mari parang kula dherek mawon mboten kersa lolos durung. Kepaksa kula balekaken. Kurawa. Nggih. Waktu dina kula mangsa iki mung kakono meniti Anoman. Bapa durung pantes sawuh. Nawi saged rembak ingkang sae monggo dipun rembak menawi mboten saged. Dipun rangket nggih nggih saking dawuh. Sikoro kang polotuni ngala campo sanyo ngetali leradet mila tengko ato wow rone sama nanti juneng dupel wana-wana dati alas-alas dati wana jepeko wala cukurek cukurek Anoman sing kaya kowe ana dawuh apa sang gawan duno tak jabel basaku aja ngendel-ndel aja kibir aja sok pengono ngarepe gawan duno waktu dina kelomongso aku ngegiri patembaya apa patembaya asmaku ku duno karo duno yen wis bisa batang asmaku duno karo duno kelakon aku bali saka gunung kuno ning nggo kene ngerti apa ora wah wakne duno wingko kisinan wakne duno ayo wingko kisinan nanti betet mau kok ngantuk biyen timure pegawat duno kok duno kuwi jenenge Bambang Kumbayana riting duno nalika semana negara negara ngatas angin sing astu pusarane adil negara ngatas angin ora ana liya ya kuwi Sang Prabu Baratwaja Sang Prabu Baratwaja ora duwe putra kasan nyipta kewan sang jenenge Ngejom dicipta dadi manungsa jenenge Druna sik kewan yang jenenge Ngejom kuwi jenenge Ketuket. Iya. Apa wakne dina kedadian saka Ketuket dasar kala nyata. Wakne dina iki kedadian saka Ketuket. Menang apa ora? Meneng apa ora? Isin iki kok. Bareng akil dewasa Bambang Kumbayana. Arep golek undang nyemu wimbu ing kawruh. Menang usuhan toroh nang Sang Prabu Baratwaja wong tuane Bambang Kumbayana ora entuk awit kinten pinter kepragonane negara ngatas angin perkasan Bambang Kumbayana diagar-agari jemparing kendang mlayu saka laladan ngatas angin Sang Bambang Kumbayana kuwi mau nalika suku Bambang Kumbayana kepambeng karo sukapaning kali Jamuna bingung rasane atine Bambang Kumbayana arep bali wedi lawan wong atemane bakal terus kelaku kepambeng karo kali Jamuna saka bingunge kawan duno utawa Bambang Kumbayana wekasan duwe giri patembaya utawa desa sayembara sapa kang bisa nyabrangke ana ing kali Jamuna utawa kakung bakal ginawe sedulur sinala wedi utawa putri bakal ginawe karo ucape Bambang Kumbayana mau keprungu karo jaran wedok ya kuwi jaran Sembrani ana ing kono wekasan jaran wedok jaran Sembrani mau ngiyup ana ngarepe Bambang Kumbayana sarwong igolake bokonge tanpa sroba-sroba Bambang Kumbayana ana lumpak ana digiring jaran Sembrani ku mau ginawa mabur ana nduring kali Jamuna Bambang Kumbayana lumpak ana digiring jaran Sembrani ku mau jaran Sembrani bisa nyinden suarane becik wilete wirama apik
gele-gele jos lekasan saya turu ya. Panji jengane Bambang Kumbayana saya ucul, saya ucul, saya melorat, saya melorat ya. Saya mundur, saya mundur, saya melorat, saya melorat, saya mundur, saya melorat, saya melorat lekasan, lekasan tung tak ketak jentung tung. Kowe sampe nang ngadek, kowe iki bola apa musuh? Enak begawane dielek-elek wong diwirang-wirange wong kok. Wekasan ana gising. Kali jamuno. Jaran sembrani bakal nageh. Patem boyone Bambang Kumbayana. Bambang Kumbayana jemparing lawan jaran sembrani kuwi bapak dadi widodari yo kuwi Dewi Lukomus nggo gendong bayi Suwatama. Oh alah Suwatama iki jebul anak bener lho kowe mungsu apa kancas e dadi pengaran-aran Durna kuwi sok pengaran-aran mundur mundur lho cocok omong tak lek kinetap Jojo peng maringo langis netoko canggung tarantir kumeco padone ngadi nyah matur nuwun aku matur nuwun wis mari cinta sing apa lawan Begawan Durna yo Aku ketemu Anoman jeneng Budi nangi-nangi karo Anoman. Lho Anoman Sanjang Lopo. Jare ibumu kuwi Suwatama, Suwatama. Lho ibu kenging nopo? Jare ibumu kuwi Suwatama. Lho ibu kenging nopo? Sipu tindak undi. Bumu agak terani gelas indah. Aku dibilang-bilangke dening Anoman. Ayo Wales kok ngiranku. Wah, mangkan mau tangan wong atur aku diajar dini aman. Ayo Anoman. Waktu dino kalau mau sui jandon kawannya kawan dulu aku mau musim mati. Jidup-jidup merabang yang ngeratri. Sosok terus ngajar kamu yang kan ku jiwa manis. Oh, thank you.
oleh buriku kayak cepet waktu ini selantai dilo rapi terperang kok pak kalau ngantuh yang kulu maiku wah iki anuman ngendel tapi minang-minang itu jenengnya wong atuan kegawan durno ya kok papamu ayo waktu dino ngomong saya iki bakal sang sani sang gantu soho sidi itu apa orang itu yang kau pancen wang wani karo sebuah komoh mengakoso sambatu wong tua melanang kumungku berarti sambatu wong tua muwadun Haryadi ini ojo ngantuk ngancuh ojo joko montro yang gue wani karo suoto mo sumuk nyawa musrah idam terbeluh ini kora ngelakon tebuak diadamu jeboli kamu rondo pujung lu lanak mutar sekwe Thank you.
maju le, maju. Maju, no. Ayun-ayunan bukwing roto manik Inusiran para busa Ayo Wel adalah yu caket Dewa bakal ngel-ngelke Poro kadang bayu hanuman Lan poro kadang ingin ngel-ngelke Gembayu gemleleng gemenje Kuing leleng entau rain yang narapati Basu karno karmu Iki loh narapati Basu karno menteleng meripatu Ayo Tantangan narapati Basu karno remuk remuk lempah palat ayo anuman gajah situ bodo karudo maham biru wadil lo narmati basukan lo palat hajar adil kowe ula mbok ora ngendel-ndel keton ora narapati basa karo apa-apa iki narapati basa karo mencelang mrih bak bukan kupil kowe ayo liane Thank you.
Ah!